Kembali saya melangkah menyusuri jalanan di Jawa Tengah untuk mendengar, melihat, dan merasakan langsung denyut nadi kehidupan masyarakat. Kali ini langkah membawa saya ke sebuah kabupaten di pesisir utara Jawa, tempat deburan ombak berpadu dengan dentingan pahat para pengukir. Tempat aroma kayu jati bercampur dengan hangatnya sapaan warga dan geliat ekonomi rakyat yang tak pernah padam. Di antara sentra-sentra kerajinan, deru mesin tenun, dan tangan-tangan terampil yang mewarisi seni turun-temurun, saya menemukan sebuah kabupaten yang termasyhur sebagai kota ukir yang terus berkarya tanpa pernah kehilangan akarnya. Inilah perjalanan di Jepara yang menjadi bagian dari langkah saya, Denti Eka Widi Pratiwi, anggota Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia, perwakilan Jawa Tengah, untuk menapak dan menyapa masyarakat Jawa Tengah. Langkah pertama saya mulai di Dukuh Jampon, Desa Kuasen, tepatnya di kediaman Pak Gini, tempat saya duduk bersama warga dalam sebuah temu yang penuh kehangatan. Disinilah saya mendengar langsung kisah keseharian mereka. Sebagian besar warga menggantungkan hidup pada industri kayu, bekerja mengamplas kayu sejak pagi menjelang, mulai hari mereka pada pukul 8. Namun di balik ketekunan itu ada keluh yang tak bisa saya abaikan. Roda ekonomi tengah melambat. Jika dahulu mereka bisa bekerja 6 hari dalam seminggu, kini hanya tersisa 3 hari. Naiknya pajak ekspor turut memukul jumlah pesanan dari luar negeri dan dampaknya terasa langsung hingga ke dapur-dapur rumah warga. Di tengah tantangan itu saya mengajak ke seluruh perempuan untuk tetap menata diri, menjaga kesehatan fisik sekaligus mental. Sebab bagi saya, perempuan adalah tiang rumah tangga, dan ketika ia tegak dan tangguh, seluruh keluarga pun ikut kuat menghadapi apapun keadaannya. Pun Bu, kula tak ngadeg kalih ngeten nggih. Niki tak maksudnya sing salaman karo ngeten iki mlampah. Jenengan kademen to. Wah niki bayeke barang kademen. Iki Bu, adem sanget. Nggih, pun. Bu, nyun sewu. Bismillah. Nggih. Niki daleme nggen? Nggen. Oh, Bu RT asmane? Bu Narsi sing pundi? Oh, panjenengan. Oh, sing langsung mriki Bu kali kula. Den napangaken nggih Bu, kula Denti. Denti. Nggih, wau nggih. Heeh, kedawan Denti ngoten mawon. Kerja teng pundi? Napa tenganu Kajeng? Nggih. Oh, teng mriki karena Jepara niku kathah ukir nggih. Kajeng niku damel napa? Kayu damel napa singan? Sing nggo kayu jati. Mbok kula ayo wis ngene, mbok kula critani, jenengan niku aktivitasé napa mawon? Sing niku wau ngamplas napa? Kayu napa? Jati damel napa? Oh, lemari. Sing damel kursi kalih lemari sinten? Oh, Pak Tukang, jenengan bagian napa? Oh, ngamplas. Nek teng nyambut damel seminggu ping pira? Oh, nek lancar kadang sok uprei barang. Oh, niku apa tergantung bose? Oh. Oh nggih, biasanya tindak jam pinten? Oh, berarti niki keriyen ngoten, pun pamit riyen. Wau pamite mungel pripun? Walah rapat, cocok. Luwih penting rapate. Nggih, alhamdulillah Bu, kula jenengan niku gadah aktivitas piyambak-piyambak. Ora iso siji karo sijine padha. Nggih ta Bu, mboten saged kula kaliyan jenengan sami niki mon sak tanggane urung mesti padha. Enten sing tenggen pabrik, enten teng pasar, ana sing nang sawah, ana sing nang Bu RT, ana sing nang nggon Pak RT kan ngoten. Nggih, dados kabeh tiyang ngeten iki gadah kebutuhane piyambak-piyambak.
gadah tujuanipun piyambak-piyambak. Tapi nek wis ngomong Indonesia ngoten niku njur merdeka nggih. Niku sing marake mempersatukan kita. Ambok nggih po nggih mun kula ngubasa campur-campur nggih Bu. Walaupun kula jenengan omahe beda mriki kalih mrika, kula Temanggung jenengan Jepara, kebutuhane beda, ananging apabila kita kemudian ada dalam satu negara Indonesia, niku dadine dhewe duwe semangat piye carane merdeka. Merdeka niku napa? Merdeka niku napa, Bu? Merdeka niku napa, Bu? Napa? Nggih. Sae. Oh, baik. Ngoten nggih. Nggih, merdeka niku pripun? Merdeka niku saking pundi? Oh, saking penjajahan. Oh, nek penjajahan. Sakniki enten penjajahan apa mboten? Oh. Napa nggih? Nek pun merdeka mboten enten penjajah. Niku jenengan dijajah kali bendina kan check out niku mboten penjajah. Jajal Bu, padahal nek cek dalam Korea. Hah? Iya maksudnya Bu? Ya Allah. Nggih. Kok kula kok njur napa dugi mriki njur mirengke critane ngeten iki jenengan. Kula sing jenengan pilih selaku anggota DPD pedal nika, terus kula tugase teng Jakarta, ngenjing kula mangkat teng Jakarta, napa sing jenengan ngendikake niku kados kota Jepara, kota ukir, ngoten ta Bu? Ning saiki ora mengukir kaya mbiyen oke. Sing biasane nek lancar mlebu 6 dina, sakniki meng 3 dina. Terus kebutuhan apa pokok naik ngoten niku. Nggih, niku tak catet niku enten kamera, enten sing nulis, kersane dicatet, kula ngenjing maturake kali diskusike pripun kersane kebijakan pemerintah gatosaken sing kados ngeten iki Bu. Maksude ngoten niku. Nggih. Dalem Bu, orang king napa? Oh, saiki ana urusan pajak bareng jenengan yo preso niku ngian. Oh, pajeke sing kanggo apa dodolan teng mriko nganggo ekspor ngoten. Niku naik. Naike pinten persen turine, Bu? Oh, banyak. Ning naik ngoten. Njur wong-wong sing saking Londo mriko ngoten. Saking Londo sing biasane tumbas, lengganan, yo ora tau sakniki. Oh, njur sesuk numbasi sinten kata-katai nek sing ukir? Wong lokal mawon. Sing biasane pesenane kathah napa? Lemari, kusen, meja, depan. Oh ya, depan. Oh ya, depan sing kathah. Depan niku lak kanggo bubuk niku ta? Oh, tempat tidur niku sing kathah tesian. Oh, ning liyane sepi. Oh, nggih. Njur berarti opahe jenengan harian. Anek ora diopahi harian pas ora ono opah ora ono gawean yo pripun? Oh ngoten, nek ndak dapat nek ndak dapat uang ndak kerja, terus mangke sing kangge nyangoni putrane napa? Oh maka dari kula niku takon sing badhe nggo nyangoni putrane napa? Kok utang? Utang mangke sing nggo nyaur napa? Oh anek ra. Oh gali lubange ngon sapa? Oh, garwane jenengan nggih tenggen kajeng napa teng sawah? Ya teng sawah, jualan. Oh, jualan ngoten. Nggih. Tapi intine sakniki harga banyak yang mahal. Pengaruh kalih nggen ekspor, pengaruh kalih nggen penjualan nggen kajeng jati niku. Oke, Ibu dan Bapak kula sowan mriki tentu saja mboten langsung kula bim salah bim ngaturi jenengan solusi. Ngoten mboten nggih Bu nggih. Tapi paling tidak kula pun mirengake ngeten niki njur kula ngangen-angen nggih panci sakniki kahanan kedah kita lampahi. Apapun itu. Ngoten ta Bu? Anek ra dilampahi ya njur engko dhewe mandegrek pripun Bu? Nggih napa mboten? Padahal jenengan iki kan kebanyakan putri-putri niki, ibu-ibu, perempuan, wanita. Nggih napa mboten Bu? Sing wau saking esuk wungu bangun tidur langsung pun menggalih napa Bu? Blonjo apa?
masa opo, nyangoni piro, terus mengko nyambut gawe nganti jam piro, arep ketemu sapa, pemengane urung di pemeni, lah ndang delalah sabune entek ngoten barang niku. Niku dari bangun tidur sampai nanti tidur lagi napa tasih kaya ngoten, Bu? Aduh, Bu. Nah, mbok pilih, Bu. Nggih, mbok pilih niki sekedhik napa nggih istilahnya kula yo ngandani awakku dhewe tapi mbok bilih nggih pau kula matur nek saka esuk tekan bengi jenengan tetep isih menggalih sik ngoten-ngoten mawon napa wong niku napa ajeng kabeh ajeng dirampungke sedina niku Bu. Nah, nggih maksude kula nek mboten kados ngoten berarti sakniki pikirane awake dhewe ditata riyen nggih ben iso ngadepi gedebak-gedebuk niku Bu. Nggih napa mboten? Niki sing ibu-ibu sedaya wonten dalem. Yang namanya perempuan, ibu-ibu niku diibaratke tiange rumah tangga, Ibu. Kayu napa jatine niku, Bu? Pilare iki apa, Bu? Ben omah niku iso niki kokoh ngoten. Nggih, panci kebutuhan sing werna-werna niku, kok werna-werna ya werna-werna jenengan kalih kula nggih. Batin kula wau nggih saking tangi turu nggih langsung wis mikir werna-werna. Lah pripun subuh langsung mangkat saking Temanggung pun mikir Bu niki sedina niku ajeng teng Jepara nginjing teng Kudus. Nah niku nggih pun tak pikir padahal ya gawean omah kula nggih ibu rumah tangga sami Bu. Ngaten nggih Bu. Tapi nggih kula njuk akhire nek njur kaya ngene terus kok kayane kok njuk malah jajah awakku dhewe nggih. Derek titip jenengan sebagai perempuan, ibu rumah tangga, itu tiangnya rumah tangga berhak untuk bahagia. Nek jenengan bahagia, isine dalem niku insya Allah melu bahagia Bu. Mbok jenengan jangan mengkaro apa Bu yang mriki daun kelor, nggih. Nggih, bening daun kelor rasane kaya sop ayam. Nah kuwi malah wis kaya sop ayam. Kan ngoten Bu, karena atine seneng. Kadang bahagia niku sederhana Bu. Sederhane napa saking ati ya mensyukuri dan ikhlas itu. Karena kula nggih mboten maido sing jenengan reregan niku masyaallah ganti rego. Ora mengundak Bu, ganti rego. Tapi nggih kula njur mikir nek njur berase murih banget murah banget mesake sing nandur. Nggih napa mboten? Nggih ta, sing nandur ya mesakake. Nek pindange mriki iki pindang apa seruni apa? Serani. Ki murah banget ya mesake sing nangkep nika tenggen nelayan nika. Nggih napa mboten? Nggih, ternyata donya niku ya karo mikir ngono barang ya Bu. Ora mbing awake dhewe. Ngoten Bu. Kula derek silaturahmi wonten mriki Bu RT ya. Bu RT Pak RT ki mau ning ndi kae. Pak kene ngomong ibu-ibu yo Pak RT nganu nyingkir niku. Nggih, Pak RT saya derek silaturahmi wonten mriki. Terima kasih ya Pak ya. Artosipun niki Pak RT Bu RT niki pun dadi sarana nggih kula kali jenengan iso petuk iso silaturahmi kados ngeten iki mugi-mugi manfaat. Nggih, ngadepi donya, ngadepi kahanan sing kados ngeten kudu nganggo semangat. Ora kudu mung nganggo duit mboten Bu, ra mesti Bu nek nganggo duit mbok nyekel duit pira wae nek ora semangat bleret niku Bu. Nggih telas niku. Saking semangate yo entek nggo check out wis entek nggih. Ngoten dados apa yang panjenengan wau sampeke, wau ngendikake nika niku dadi bahane kula Bu. Wong pancen kula dipilih dadi anggota DPD kali jenengan, nggih tugase niku napa? Nggih ngeten iki lho Bu menyampaikan niki sing napa sing dados unek-uneke teng jenengan teng masyarakat malah kula langsung iso mireng ngeten iki Bu. Nggih kan? Terus mangke kados pundi kebijakan pemerintah saged ngatoske ngeten iki. Mangkat saking Temanggung ora iso tuku oleh-oleh apa-apa. Ngapunten nggih. Ikhlas. Wah, jenengan wah urung teko Temanggung ora golek-oleh apa-apa ngoten nggih. Alhamdulillah selamat leres. Masya Allah niku sing jelas niku Bu. Nggih, matur nuwun Bu. Nggih leres oleh-olehe selamat karo donga kangge kita sedaya mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat. Ya Allah ya Rabbi. Ngoten nggih Bu. Ning niki kula beto kertas. Tak oleh-oleh kertas kersa Bu. Enten isine anjenengan wau tindak mriki ngendikane badhe diaturi oleh-oleh napa? Heeh.
Ode ngoten nggih, heeh. Arep napa? Arep napa? Terus. Oh, ngoten. Oh, tadi kumpulan enak-enak. Oh, kumpulan enak-enak ya. Pasti iki kertas ndak yo enak. Oh, mboten ngertos niki, Bu. Jenenge nek ditulisi niku jenenge voucher. Isine Ibu elak wau ngerti kok isine. Niki isine tulisane voucher. Yo niki enten fotone kula. Ben jenengan kemutan kali kula jenenge wau sinten nika? Denti. Kuduke napa wau nika? Oping. Klambine napa? Kula ora tau ganti, Bu, fotone niku terus. Nggih, njur niki enten gambar napa? Oh. Tabung gas. Lika sebelah musola bayare nganggo apa? Oh, ngangge duit. Nggih, Bu. Nggih. Oh, ngangge duit. Wah, kula pun matur, kula ora iso gawake oleh-oleh mangkat subuh kok. Ora sempat masak. Oleh-oleh kertas niki nggo gantine duwite sing nggo bayar nang Bulika. Kersa? Sing masih kersa mingki tok, sing ora kersa. Berarti niki tok man nggih. Kula tak balik mriki. Piye jenengan? Oh, mbok iya, nggih. Nek jenengan kersa, niki nek jenengan mangke teng Bulika, kan ana sing entek gase saiki, ana sing enjing, ana sing seminggu meneh. Nggih, tergantung jenengan, terserah jenengan arep ngijolke nang Bulika kapan nggih Pak RT. Nggih, sik Pak RT ben nganu riyen, apa Bu RT wae sing pasrahke. Biasane sing hitung-hitungan nang warung iki Bu RT kok ya. Bu RT mawon. Nggih. Sik Bu RT mriki. Lenggah mriki. Ben radi ben ketok niki sedaya. Nggih, dadi mangke jenengan masing-masing rumah niki tak anggap satu rumah niku satu nggih. Kersane iso mrata nggo liyane. Karena saya keliling seperti ini 35 kabupaten kota. Nggih, niki mampune kula, masing-masing orang dalam satu rumah nampi pinten niki, Bu? Jeneng kok preso 3 gek tak hitung ini. 3, satu orang satu rumah 3 voucher niki. Nggih 3 kali berarti jenengan mangke saged ping 3 napa ngijolke bayare nganggo kertas niki. Mangke ngendika kali Bulika nek ibu-ibu niki ngijolke gas ngangge kertas niki Bulika kan nyuwek. Harus disuwek, nek mboten disuwek mengko ndak dikondol pitik. Jadi nek jenengan arep kepengin bahagia, yo piye carane mengusahakan supaya hati ini bahagia. Karena bahagia itu asalnya saking niki lho, Bu. Apa, Bu? Saking apa, Bu? Hati. Oh, duduk duit yang ini duduk ya. Duit niku salah setunggalipun. Tapi sing marake bahagia niku saking hati. Mungkin jenengan kelingan kula nek jenengan mundhut gas yuk kelingan Denti ngoten nggih, Bu? Sesuk mbok rene meneh, ngoten nggih, Bu? Nggih. Amin. Nah, kan selalu kita berpikir dan berharap yang positif. Insya Allah donga niku melampah terus loh, Bu. Gari menunggu saatnya yang tepat, Allah takdirkan untuk kita semuanya. Sukses semuanya. Tepuk tangan. Denti DPD RI dari Klaten. Perjalanan berlanjut ke Dusun Belangan, Desa Badengan. Di halaman rumah Pak Rasup, sang ketua RT yang teduh dan sejuk, silaturahmi kembali terjalin. Dalam pertemuan ini saya menyampaikan pentingnya pembangunan daerah yang tidak melulu bersifat fisik. Ada kebutuhan mendasar yang harus senantiasa terpenuhi, yaitu pangan, papan, sandang, hal-hal pokok yang menjadi ruh dari gerak pemberdayaan kesejahteraan keluarga. Warga juga menyampaikan keresahan mereka soal
jaminan sosial, dan saya membawa kabar tentang kemudahan pemanfaatan BPJS Ketenagakerjaan. Namun saya pun menerima keluhan yang menyentuh hati tentang warga yang semula memperoleh bantuan iuran namun kini status kepesertaannya tak aktif lagi. Terkait pangan, saya kembali menegaskan pentingnya mengatur prioritas ekonomi keluarga agar setiap rupiah yang diperoleh dengan susah payah dapat dikelola dengan bijak dan tepat guna. Panasan kewingking. Kula wau mangkat saking Temanggung. Subuh wau. Nggih, Mbah. Jadi sekali lagi saya sampaikan terima kasih atas amanah panjenengan yang diberikan kepada saya untuk saya mengemban tugas wonten DPD RI wakilipun Jawa Tengah. Nggih, nek kula badhe cerita bangun masjid carane pripun, bangun dalan carane pripun, bangun jembatan carane pripun, tentu niku pun enten teorine, tapi ternyata sing rada jlimet, presabuk jlimet. Detail. Nggih, niku ternyata bangun menungsone, Bu. Awake dhewe mboten sadar, nek awake dhewe niku ternyata perlu dibangun. Setiap hari harus sekolah, harus belajar. Dan sakniki fasilitas sekolah kali belajar teng pundi-pundi enten. Nika nek jenengan saged maos tulisane percepatan dan pemerataan pembangunan. Pembangunan yang pokok yang kemudian menjadi utama. Sakniki contohnya napa? Enten kesehatan. Kesehatan pokok napa mboten? Jenengan jare sok ngendika ngeten iki, ora duwe duit apa-apa sing penting sehat ngoten. Ikhlas. Gadah duit niku menjamin sehat. Kula tanglet nah niku. Oh saking PBI, saking BPJS Ketenagakerjaan. Oh nggih, saged aksesnya pripun? Oh gampang. Berarti jenengan pun menerima manfaat niku nggih. Kangge sinten mawon BPJS Ketenagakerjaan nggon jenengan tok apa sak keluarga? Satu keluarga, putrane pinten? 2. Angsal sedaya. Jenengan pun nate nggunakake. Pas keleresan keng napa? Masuk angin. Nggih, heeh. Heeh. Oh sakit biasa, flu pilek. Heeh, nggih. Berarti jenengan biaya operasi itu gampang juga. Oh, jenengan nggih pun ngertos niku. Pas operasi lahiran. Sakit. Oh, ngoten nggih. Berarti jenengan sudah menerima manfaat untuk BPJS Ketenagakerjaan. Oke, nggih, matur nuwun. Sapa lagi? Oh, nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saiki saking ibu-ibu sinten sing badhe cerita babakan kesehatan? Sudah nggak aktif, sudah dicek? Sudah jenengan sudah mulai daftar lagi belum? Maksudnya tadinya jenengan kan PBI gratis. Ya, sudah gratis. Terus sekarang sudah nggak aktif. Tapi jenengan sudah konfirmasi. Oke, ada lagi yang mau disampaikan? Oke, jenengan cerita tentang pangan. Bu mikir dingeten ke? Nah, oke. Pangan niku napa, Bu? Oh, pangan niku masak, terus kerja ben oleh napa? Oh nggih. Yuk critane karo ngene. Nah, pripun Bu kula dicritani ben tanggane jenengan iki ya to jebulane cepet napa Bu? Oh ngoten, kerjane napa? Oh tumbas sembako. Oh kangge masak, njur macake barang ora? Macake kapan? Macak dandan. Oh, saya bosan. Macak niku dandan. Jenengan wau pun masak. Pangan, macake apa dandan kapan? Wah, cie-cie ngene ya. Masing-masing orang bisa beda-beda. Tetapi mbok bilih kula saged menggambarkan umpamane podo-podo tompone 100.000. Tapi mereka bisa membelanjakan misalnya
sing wong asmane sapa ya nang kene sing ora nang kene teko A ngoten nggih. Sing A niki badhe ngutamake piknik riyen daripada kanggo biaya sekolah. Nggih mbok menawa kepingin hiburan toh Bu. Tapi kalau itu dilakukan terus menerus sing ono mengko njur sok bingung nek sok delalah nek ono kebutuhan sing mendadak seperti masalah kesehatan. Seperti itu bisa dipahami? J podo-podo kepinginan podo-podo mbok pilih niku kebutuhan. Tapi kalau mengaturnya delalah sing didhisikke mungkin sing sekunder atau sampingan nggih daripada kok pokok. Nah niku kadang sok njur delalah nek enten kebutuhan sing mendadak itu menjadi napa nggih bingung. Yuk sok marake deg-degan. Mila judule wau percepatan dan pemerataan pembangunan wonten daerah wonten khususipun Bandengan Jepara mriki laras-laras saged diraoske. Pindah melih yang namanya pembangunan boten namung pembangunan fisik tetapi juga jiwa raga termasuk manusia. Ngoten Bu. Tepuk tangan malih men sehat. Terus mangke sing kagungan balita, sing ngasta balita teng mriki nika pun tak sediani biskuit balita. Ora biskuit bapak-bapak ora. Tapi nek bapak-bapak kagungan balita pareng nyuwun. Nika biskuit kanggo balita. Sinten ibu hamil kangge sinten? Enggak adike. Mriki Bu, saged mriki Bu. Bu majeng Bu, majeng Bu. Nah. Nggih nyun tulung nggih, majeng nggih, nggih. Nggih. Bola mriki Bu lah mbok cedak mriki. Tolong diaturke nggih. Nggih. Nggih, amin, amin. Ya pribadi Bu Teti sangat baik sekali tentang kepribadiannya. Terima kasih untuk kedatangannya ke sini di Desa Bandengan. Terima kasih juga untuk sharing-sharingnya untuk Bu Teti sangat-sangat bagus sekali. Terima kasih. Ya penyampaiannya bagus ya sangat merakyat. Ya yang saya inginkan ya sebagai masyarakat ya nanti sembakonya bisa murah gitu loh. Menjadi apa itu ya pejabat yang pokoknya sih sama warganya sama rakyatnya gitu. Sandang pangan murah yang penting itu ya Mas. Langkah saya kemudian membawa ke jantung Kabupaten Jepara. Alun-alun kota yang menjadi ruang berkumpulnya warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali saya Denti sekarang ada di alun-alun Jepara. Jepara yang terkenal dengan lahirnya Ibu Raden Ajeng Kartini dan juga kota ukir. Saya berada di tengah alun-alun pas panas matahari, pas tengah-tengah kota dan disinilah alun-alun Jepara yang sangat megah dan bersih, nyaman bagi kita semuanya. Jadi di alun-alun ini saya pas berdiri di depan kantor Bupati Jepara dan di sebelah sana ada Masjid Agung Jepara. Di depannya itu ada persimpangan yang ditandai dengan Tugu Pancasila. Jadi karena di sini itu juga disebut dengan alun-alun Kartini, sebelah alun-alun itu juga ada Museum Kartini dan Taman Kartini. Rasanya pedestriannya sangat luas, bersih,
Dan saya pernah lewat di Jepara sini, di alun-alun pada pagi dan sore, itu banyak masyarakat yang berolahraga, ada yang jogging, ada yang kemudian jalan kaki bersama dengan keluarga. Jadi memang ini area untuk berkeliling, untuk berpariwisata, dan untuk berbahagia bersama-sama di sini bersama keluarga, teman, dan kerabat. Jadi memang luar biasa, termasuk juga ramah anak. Di sudut alon-alon ada playground, tempat bermain anak-anak, dan rasanya di sini memang diperuntukkan untuk masyarakat sebagai berbagai aktivitas kegiatan masyarakat, baik yang seremonial seperti ada perayaan-perayaan upacara dan lain sebagainya, dan juga banyak event dan pertunjukan. Nanti menjelang sore sampai malam jajaran teman-teman UMKM itu berjajar menjajakan dagangannya. Jadi geliat ekonomi ini juga terus bangkit. Luar biasa Kabupaten Jepara, saya Denti Eka Widi Pratiwi menyapa masyarakat Jawa Tengah. Tak jauh dari sana berdiri megah Masjid Agung Baitul Makmur, rumah ibadah yang menjadi kebanggaan masyarakat Jepara. Kemegahan masjid ini tidak hanya sekedar keindahan arsitektur, tetapi juga menjadi simbol bahwa denyut kehidupan kota dan kekhusukan spiritual dapat berjalan berdampingan. Menjadi tempat berteduh bagi jiwa-jiwa yang mencari ketenangan, dan sekaligus penanda bahwa iman dan kemajuan dapat tumbuh seiring sejalan. Dari alun-alun saya menyempatkan diri mencicipi kekayaan kuliner Jepara di Rongkot Buyut Resto. Disinilah saya menikmati pindang serani, sajian khas Jepara yang menggugah selera. Saya ada di Jepara dan saat ini saya menikmati kuliner khas Jepara, pindang serani. Pindang serani itu ini ada ikan dori, kuahnya bening, rasanya sebentar saya coba. Jadi karena ini ikan dori, ikannya lembut, putih, dan kuahnya bening, rasanya gurih, asem, dan segar. Kalau mau pedas, tinggal dikucek cabenya. Selamat menikmati. Kesegaran kuah beningnya yang berpadu dengan rempah dan aroma khas ikan seolah menuturkan bahwa cerita tentang tanah pesisir ini, dan bagi saya kuliner bukan sekedar hidangan, melainkan warisan rasa yang menyimpan identitas dan kebanggaan sebuah daerah. Sesuatu yang harus terus kita rawat dan perkenalkan lebih luas. Perjalanan membawa saya ke Desa Troso, Kecamatan Pecangaan, tepatnya di kediaman Pak Mustakfirin. Kawasan ini adalah sentra perajin tenun ikat Troso, tempat sekitar 30 usaha tenun berdenyut hidup di 3 rukun tetangga ini. Di tengah para perajin, saya menekankan bahwa pentingnya mewariskan keterampilan menenun kepada anak-anak kita. Sebab keahlian ini bukan sekedar mata pencaharian, melainkan pusaka budaya yang tak boleh terputus di tengah jalan. Dalam kesempatan itu, saya juga berbagi voucher gas 3 kg, 3 lembar untuk setiap warga, sebagai bentuk kepedulian dan ikhtiar kecil
untuk meringankan beban keseharian mereka. Pripun, Bu? Alhamdulillah sae. Nggih, alhamdulillah sae kula nggih kabare sae, jenengan kali kula sehat, mula ketemu teng mriki teng daleme Bu Endang. Ngoten? Cocok, Bu? Mau dalane saka kono ki ngene iki. Wih. Ning kula penuh semangat nggih, njur dalem, Bu. Wah, seru niku Pak mengen nggih, kula semangat banget, Bu. Akhirnya kula dugi mriki. Sepindah malih matur nuwun anggenipun panjenengan sampun maringi dukungan donga kalih kula nggih walaupun dereng tak nate kepanggih kula sakniki awit jenengan maringi dukungan dumateng kula ya wau kula wau matur dadi nggih kula mengemban amanah dados anggota DPD RI Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia teng pusat mriko teng Jakarta. Kula mewakili 3 doso gangsal kabupaten kota sing enten Jawa Tengah. Kula mboten saking partai. Kula mboten duwe partai. Benten kalih sing DPR. Banten nggih. Nek sing DPR bentene kalih kula niku, nek DPR niku saking partai, nek kula mewakili daerah nggih Provinsi Jawa Tengah sing Jepara mlebet Jawa Tengah. Temanggung ken kula nggih mlebet Jawa Tengah, Semarang, wau sing jenengan ngendika Kudus. Pundi malih, Bu? Hah? Mayong niku Demak. Oh nggih Demak, nggih. Ibuke badhe ngendika Demak. Heeh, terus pundi malih? Pati, pundi malih? Rembang, pundi malih? Purwodadi, pundi malih? Banjarnegara, Brebes, Blora. Pundi malih, Bu? Ugi nggih, Bu, Solo, Wonogiri, Karanganyar. Oke nggih, Bu. Nek nenon nggih. Malet niku napa? Malet niku sing ngajeng itu. Benang dinapake kula critani. Benang diuwel-uwel terus oh diukel-ukel. Jeneng terus? Nggih, mangke dilebokno sing ngajeng telur niku. Oh, ngoten dadi pakane. Oh, nggih niku jenenge. Niki sakmenten iki damel sedaya? Nenon sedaya? Nggih wonten malah. Ning saged sedaya? Jenengan niku lak teng mriki lak trasa to niki? Trasa niku moncer lho, Bu. Moncer niku alias terkenal. Nah, wong kula pun mara mriki wong gara-garane niku trasa terkenal, Ibu. Angger kula buka trasa Jepara, wah jenengan ketok teng peta, Bu. Alate tesih tradisional tapi sok mbok menawa tetep mempertahankan niki sing diulet-ulet niki, nggih, pokok men ngoten nggih. Kualitasnya tetapi lebih bagus, kita Bu, lebih kuat, pewarnaane nggih luwih macem-macem. Kita Bu, motive nggih saya warna-warna tetapi tetap mempertahankan keaslian originalitasnya napa tenun ikat troso. Tenun ikat troso. Sing terkenal ngoten Ibu. Nggih napa mboten? Mula niki mulai sakniki jenengan sing kagungan sing jenengan sing ahline. Nek aku ora ngerti wong mau ngarani ulet-ulet era mudeng kok. Nggih ta? Nggih ngeten nggih Bu nggih. Oh jenengan mau nembe ngeten. Oh jenengan pun masak napa dereng wau? Nek masak ngangge napa? Oh ngangge gas. Oh. Nek godhog napa? Toyo. Sik mau toyo jenenge apa? Oh wantah. Godhog wantah ngangge kajeng. Oh nek godhog wantah niku ngangge kajeng. Nek mangsa oh ngangge gas, ngangge kompor to. Nek terus nek gasin apa? Gasin telas niku lho, riyenane nendang numpuk kok, Bu. Napa nendang numpuk? Bu, carane mriki gedandapan niku nendang numpuk. Oh, nggih. Muga-muga niki enten manfaate nggih, Bu. Silaturahmi nggih. Nggih, wong kula sowan mriki wau sak rombongan nika. Kula saged sowan mriki sak rombongan njur kepanggih jenengan sing wonten mriki sing nyelake nggon.
nyelake nggon nyelokke wektu. Nggih, sing penting ngeten Bu, niki kebetulan sing rawuh teng mriki ibu-ibu. Nggih to. Niki lak ibu-ibu sedaya to niki. Ibu rumah tangga. Mungkin teng dalem enten garwane, teng dalem enten putrane. Kan ngono Bu? Nggih, jenengan wau tindak saking dalem kudune kepingine bahagia. Kondur mangke nek saking ngeten iki, mengke kondur teng dalem nggih kepingine bahagia. Nggih. Ambok kesel nek tekan dalem ki onone kepingine bahagia. Sing marake jenengan bahagia saking tindak dalem kalih kondur dalem napa kira-kira? Paringi kenang-kenangan. Anjenengan niku wau diundang mriki, kumpul teng dalem Ibu Endang. Niku wau enten ukara pripun to, Bu? Oh, DPD. Nggih, terus badhe napa jarine? Mireng-mirenge napa jenengan wau? Oken kumpul, berarti jenengan ora usah nggo mireng apa-apa teko mangkat ngono wae. Ora nganggo takon-takon ha ono apa to mboten. Wah, jenengan iku pancen hatinya ikhlas nggih. Nggih, sing jelas tujuane awake dhewe kepengin silaturahmi delalah nek niate apik, ketemu wong apik, ketemu lingkungan sing apik, ngene Bu, ketemu rezeki sing apik niku sing diarep-arep. Lo nyun tulung nek pas jenengan budal saking dalem dengan tujuan apapun nggih monggo atine ditata sing teng dalem nggih ikhlas saged nglilake jenengan tindak teng pundi mawon kan ngono Bu kan nganggo pamit wau pun pamit tempat dereng apa lali mboten nggih pun pamit nggih nah niku artinipun ngangge niat sing sae mengkeh kepanggih kalih niki sedulure akeh ngeten iki dengan semua tujuan yang baik, dengan hati yang baik, insya Allah dijodohke kalih sesuatu dan banyak hal yang baik. Amin. Amine kayak separuh wis awan. Nah, saiki seru banget ngoten. Nggih, Bu. Mangke insya Allah napa ingkang kula mireng walaupun kita ming sepele mireng ngeten iki, nek menurut jenengan sepele wong karena bendina yo napa nemoni niku wau sing ngeten iki nggih to nek jenengan kan pesen halah opo benang kaya biasane kan ngoten tapi wau kula pun matur to iki iket rasa niki kudu terus lestari langgeng iki tanggung jawab sapa sing jawab ming siji tanggung jawabnya kita semua nih sing yang lain pun sadar napa dereng tanggung jawabnya semua nggih niki nilai ekonomi ini luar biasa lho Bu nek diolah kula pun matur bola-bali kula sowan mriki merga desa Troso niku terkenal iket kain nggih napa mboten Bu nek jenengan pun terkenal pripun carane niki diupakara sing saapi-apike ampun nganti ilang niku maksud kula Bu oke Bu kula njur dadi rasa semangat nggih olah-olah niki nggih kersa walah ya Allah jenengan kok jan. Kersa? Oleh-oleh kertas 3 lembar ya Bu. Kersa? Kersa Mbah? Jenengan yang masak ngangge napa ngangge kayu napa ngangge gas? Oh gas kali kajeng berarti tetep nganggo gas ya tetepan nggih. Oh nggih. Dadi niki oleh-oleh kula. Nggih kula beto sak mampune kula sak sagete kula. Sesuai dengan kemampuan saya. Karena ini akan saya bagi seluruh provinsi Jawa Tengah. Niki napa jenenge voucher ngoten. Apa Bu? Alah kertas ngono wae gantine duit ngono wae timbang angel nggih. Mengko ndak nendang numpuk meneh. Nggih, niki masing-masing orang dalam satu rumah pikantuk 3. 1, 2, 3. Kertas niki gambare niki fotone kula den Denjin wau. Kula Denti, nggih. Niki fotone kula Denti. Kudunge napa niki Bu? Rupane pink ngono. Ah, pink. Sesuk apa? Apa? Boten pink nika. Hah? Oh niki nggih. Niki kudunge kula pink, klambine putih. Ya jenengan pun paham nggih nek kali foto niku kula nggih. Sesuk nek ketemu tengen gambar wis ra pangling nggih. Terus apa ngertos asline nggih. Terus niki gambar gase. Tapi jenengan badhe tak aturi
isine gas. Nek tabunge wis kagungan dhewe-dhewe to. Nggih napa mboten? Nek aku kudu kon gawake, aku kaboten. Mangke jenengan nek tumbas gas nganggo duit apa nganggo kertas? Duit aku. Oh, nggih, sabar. Sabar ya Allah. Nek jenengan bayare ngangge duit niki khusus karena kula dugi mriki dan kula denti betok oleh-oleh sesuk nek tumbas gas tenggen Bu Endang. Baleni tumbas gas tenggen Bu Endang. Daleme Bu Endang pundi? Kamarin jenengan lali. Nggih, mengke tumbas gas pertama ketiga niku nganggo kertas. Wah, simsalabim to. Nggih ajaib niki. Mengke nek ping 4, ping 5, ping 6 lan sak turu saya bayar. Oh, pun sadar. Cocok ngoten nggih. Dadi niki ping 3, mengke jenengan saged tuker isine ngangge kertas niki kupon. Oh, saya tak bagi sik ya, Dek. Oh, tak bagi sik. Terus tak aturi sing rawuh nanggon ngarepe aku iki tak aturi botol, wis. Niki. Nah, nggon jenengan kabeh niku botol mini enten fotone kula. Jenengan bar niki nek ajeng foto tempelke teng mriki jejere kula. Oke? Kayak tak bonusi. Nek pancen entuk rezeki itu. Oh, saling. Alah. Bu, ayo Bu, balita. Balita Bu. Mula sabar. Nek sabar insya Allah entuk meneh. Dipun gampelaken sedaya urusanipun. Allah ridho napa ingkang dados cita-citanipun lan awake dhewe piyambak diparingi rezeki sing kathah berkah. Panjang umur sesuk ketemu meneh. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kagem keluarga panjenengan nggih. Mengke kersane mlebu TV. Semangat. Denti DPD RI. Saya pun menyempatkan diri berkunjung ke rumah Pak Sukamto yang tak jauh dari sana untuk menyaksikan secara langsung proses menenun. Di sini saya memperoleh kejelasan tentang perbedaan tenun manual dan tenun dengan mesin. Keduanya berbahan dasar benang katun yang dirajut dengan penuh ketelatenan. Apa pabrik? Oh piyambak. Jadi masing-masing perajin khusus kangge alat tenun niki. Kalau ini masih mesin. Napa Pak? ATBM. Oh iya. Oh. Kalau ini mesin. Gantung cuma polos aja. Cuma kita menghidupkan, mematikan, terus ganti benang. Kalau udah habis diganti. Nek niki sing mboten nggih motif, artinya sing biasa tapi ming noto benang nggih. Kain noto benang. Niki gawe pirang meter Pak ngeten niki? Los nih gitu. 30 meter. Oh ngoten. Yo digulung-gulung ngoten. Nggih. Gulungannya nih. Ya biasanya paling banyak berapa meter? Gulungannya nih Kadang kok. 1 minggu Yang dipotong jadi itu. sekali. 1 minggu dipotong sekali. Iya. Oh. Kalau yang ini, nah ini berapa meter? Potongan. Ini ada ukurannya. Terpotongnya 2 meter, 25. Bila sudah sampai 2 ini meter, dipotong, 25. ini dikasih pembatas untuk memotong. Oh, nek sing niki sing nganggo tumpal? Mesin, urip
Heeh. Banter banget. Jajal. Minggir. Parah sih. Gini tenan panci. Wah yo ora. Oh ngeten iki. Sedinten kira-kira saged pirang jam? Pirang meter? 15 meter. Saya sedang ada di Desa Troso, tepatnya di dalemi Pak Sukamto. Ini Pak Sukamto sedang membuat kain tenun iket troso. Nggih Pak Sukamto. Niki bahan bakunya saking nopo Pak? Katun. Oh katun. Niki semuanya katun ini. Iya. Oh terus niki katun CSM sama katun rayon. Kebetulan ini warnanya putih dan kuning. Yang sehari-hari Pak Kamto ini bekerja seharian nggih Pak. Saking enjang dugi siang sampai sore. Kesel mboten Pak niki Mbak? Oh iya, tapi semangat nggih. Nggih. Jadi pelembar benang ini ditenun menjadi meter-meteran kain, Pak. Sok pinten meter Pak gulungan ini Pak? Sampai berapa meter Pak? Kalau total 200 meter. 200 meter. Kalau total semua, kalau per hari 15 meter dapat. 15 meter dapat? Dapat Oh, terus nek motongi berapa hari sekali? Berapa minggu sekali motong? 1 minggu. Oke, jadi di Desa Troso ini sebagian warganya bahkan mayoritas memang membuat tenun ikat troso. Dan tenun ikat troso ini menjadi salah satu potensi ekonomi yang ada di Kabupaten Jepara. Ya, jadi ini pesanannya dari mana-mana, kadang dari Bali, kadang dari luar negeri kan Pak? Permintaan ada. Di daerah Pundi Malih sing sok nyuwun tenun troso ini? Bandung. Oh, gitu. Pundi? Di Toraja juga ada. Jadi ya, jadi memenuhi corak dan motif sesuai permintaan custom. Oke. Nggih, sukses selalu nggih Pak Kamto nggih dan keluarga. Matur nuwun. Semoga ini tetap lestari sepanjang masa. Tenun troso. Masih di Desa Troso, langkah saya berlanjut ke sebuah UMKM yang istimewa. Produksi kain tenun ikat troso House of Hudas. Disinilah saya menyaksikan keunikan proses pembuatan tenun ikat. Warna-warni yang kelak menghiasi kain itu ternyata lahir dari sebuah proses yang penuh kesabaran, di mana benang diikat satu persatu dengan tali rafia sebelum diberi warna. Jadi saya sedang ada di galerinya Pak Huda. Hudas. Ya Hudas namanya. Jadi di sini ada di Desa Troso. Ini beliau memproduksi mulai dari step by step yang dikerjakan oleh karyawannya, dan kemudian ini galerinya semuanya adalah tenun ikat. Jadi ini asli tenun ikat yang dari Jepara, ya Pak ya. Karena tadi Pak udah cerita gimana Pak? Kenapa kok dinamai tenun ikat? Karena motifnya itu diikat. Motifnya Ya, diikat. untuk menghalangi warna. Itu kalau batik kan dihalangi dengan lilin. Nggih. Kalau di troso untuk menghalangi warna, membuat motif itu dihalangi dengan ikatan tali. Ikatan tali ya. Seperti itu contohnya. Bedanya ya. Kalau dibuka nanti dia yang terhalang nanti putih. Nah, itu ada. Jadi fungsinya kayak malam. Ya, kayak malam. Kalau batik itu pakai malam. Kalau troso itu pakai tali diikat. rafia. Oke. Oh iya, tadi saya juga, tadi saya juga di mana di Desa Troso itu sebagian besar memang kayak sinopor gitu jenenge. Iya. Mungkin bisa nyepul. Iya, nyepul. Berarti tenun ikat ini bukan hanya sekedar ditenun saja, tetapi itu merupakan prosesnya kan, dari step ke step, tahap itu kan yang diharapkan orang. Iya, gitu. Kalau semuanya pakai airbrush, airbrush spontan kan memotong memotong beberapa kali pekerjaan yang seharusnya bisa hilang. Kenapa mohon Pak? Mengikat hilang, ya. mewarnai hilang, batil hilang, terus nyolet hilang. Padahal itu ada karya ada pekerjaannya sendiri. Itu
Stepnya Jadi, itu yang memang dibutuhkan mempertahankan orang. itu. Gitu. Nggih, nggih. Apa namanya, bungkar. Bukan. Ya, nah, semua itu ada orangnya, ada tahapnya yang dikerjakan orang. Oh, jadi ini menyerap tenaga kerja banyak. Menyerap tenaga kerja banyak. Itu yang diharapkan tenun ini bisa lestari Iya. dan menjadi budaya yang diharapkan untuk mengapa sampai ke masa depan. Iya betul. Tadi saya juga tanya ke warga, pengennya tetap lestari Bu, Iya, tetap selamanya. tetap selamanya. Gitu. Karena ternyata setiap tahapan itu dikerjakan Ya, oleh dibutuhkan manusia orang. Itu dan menjadi dibutuhkan orang. mata pencaharian, Mata pencaharian orang. Jadi setiap harinya ibu-ibu yang biasanya di rumah hanya nunggu masak siang, ini sambil ngerjain ini, mengikat itu bisa, batil juga bisa, banyak tahapan yang harus dikerjakan. Oh keren. Jadi filosofinya malah tajam banget ya. Selain mengikat benang juga mengikat ekonomi ya. Dan menumbuhkan ekonomi. Iya. Oke. Dari ketelatenan tangan-tangan inilah sehelai benang berubah menjadi karya seni bernilai tinggi. Bagi saya, tenun ikat troso adalah bukti nyata bahwa dari kesabaran dan ketekunan ekonomi kerakyatan dapat tumbuh dan menembus pasar yang lebih luas. Senja mulai turun ketika saya melangkah ke Pasar Sore Karangrandu di Desa Karangrandu, Kecamatan Pecangaan. Pasar ini menjadi denyut ekonomi rakyat yang menghidupi banyak keluarga. Di sini saya mencicipi horok-horok, sajian khas yang disandingkan dengan pecel berpadu dengan rumput laut. Perpaduan cita rasa darat dan laut yang begitu khas dari negeri pesisir ini. Nah, saking ini aren nih Pak. Terus sama pecel ini yang luar biasa, saya sudah jarang menemui kembang turi. Nah, Mana itu? Temanggung Pak, Jauh ya. lumayan. Ini tengah pasar Karangrandu. Pasar Sore Karangrandu. Enak juga. Enak ya. Rasanya pulen menul-menul dan ringan di mulut. Kalau sudah digigit, yang menggumpal terasa terpisah. Biar ya. Oke Pak, ambil pecelnya ya enak ya. Sama pecelnya, tetapi ini sayurnya, sayur yang biasanya saya makan tuh hanya sayur ini, sayur-sayurannya jarang saya temui. Nah ini pas di Jepara karena pesisir ada rumput laut, ada kembang turi, bahkan ori alias nangka muda. Nah rasanya seperti pecel biasa, cuman ini nasinya horok-horok. Pasar Sore Karangrandu rame banget. Kalau ke Jepara jangan lupa mampir di Pasar Sore Karangrandu. Semua jajanan pasar ada di sini dan enak-enak. Ramah di kantong. Wah, sip ya, ini boleh nih dibawa. Nggak boleh sama ibu. Salim dulu. Dah ya. Monggo sehat selalu nggih Bu nggih. Nggih. Pak jenengan sok payon berapa satu hari ngeten iki? Pinten? 20. Enggak, sehari sok laku pinten nek Sabtu Minggu nek rame. Pasang surut Bu. Oh pasang surut. Oh, muka-muka pasang terus ya Pak. Pon rezekine jenengan. Nah, sudah kenyang jajannya. Ini bayarnya berapa buat keliling?
Oh, 20.000. Oh. Ini dua ini. Hebat ya. Rumah Demak. Wah, ini masih dada-dada semua ini. Oh, itu jalan. Hati-hati ya, Bu. Ya, dadah. Ya, Oke, hati-hati. Oke, dadah. Ya, sama-sama. Dari obrolan ringan dengan para pedagang, saya kembali diingatkan bahwa ekonomi kerakyatan tumbuh dari tangan-tangan sederhana yang tak pernah berhenti berikhtiar. Perjalanan di Jepara menemukan babak yang istimewa. Saya sempat mampir ke workshop kebyok milik Mas Hadi. Disinilah saya menyerap cerita tentang seni ukir yang menjadi ciri khas sekaligus identitas kebanggaan Kabupaten Jepara. Saya ada di Mas Hadi Kebyok Jepara. Jepara terkenal dengan ukirannya. Nggih, Pak Hadi nggih. Nah, ini dari tadi saya melihat keterampilan tangan Pak Hadi ini luar biasa. Kaya wis ra nganggo apa jenenge ukuran langsung wis sudah otomatis. Ini sudah lama Pak ngerjakan ukir. Turun temurunkah atau keahliannya jenengan sendiri? Belajar otodidak atau sekolah? Oh gitu. Terus ukiran-ukiran ini berdasarkan pesanan, nopo jenengan stok di sini? Oh, pesanan, segala macam. Mau custom bisa. Jadi mau sesuai ukuran yang diinginkan juga bisa. Oh gitu. Terus kalau ngukur-ngukur juga harus ke sana, ke tempatnya atau tidak harus? Telepon bisa, nanti bisa digambar di sini bisa. Oh, berarti bisa langsung ataupun online saged. Dan pemasarannya sudah sampai mana aja, Pak? Ya, daerah Jakarta. Permintaannya ya dengan berbagai ornamen. Apa Pak yang sering diminta oleh pelanggan untuk kebyok? Memang banyak juga permintaan. Kalau sekarang permintaan sekarang sama dulu gimana Pak? Terjadi peningkatan atau penurunan atau biasa-biasa saja? Ada penurunan. Seperti tahun kemarin. Oh gitu. Jadi agak kurang. Oh, tapi terus produksi ya. Oh. Kalau bahan bakunya sekian pundi Pak? Ini. Jepara ada dari daerah Surabaya sana. Oh, jadi kayunya ada juga yang dari Jawa Timur. Yang dipakai jati. Hanya jati. Karena perbedaan jati dengan mungkin kayu mahoni atau apa Pak? Kalau jati mungkin kan enak. Selain jati kan kadang keras. Oh. Jadi kalau jati itu pas ya dengan tekstur kayu yang seperti ini. Oh, jadi sehari ini jenengan mungkin bersama dengan karyawan-karyawan mengerjakan ini setiap hari. Oh. Pas hari-hari apa Pak kinten-kinten sing pas rame sekali? Ya kalau Sabtu Minggu. Jadi di Mas Hadi Kebyok Jepara ini berbagai macam ukiran bisa dibuat, bisa di custom, lalu bisa menjangkau sampai pesanan ke seluruh penjuru tanah air. Bahkan dulu pernah juga sampai luar negeri. Nah, ini istimewa, bahan bakunya dari jati. Dan semuanya dikerjakan dengan ketelatenan tangan. Nggih, luar biasa. Mas Hadi semoga sukses dan terus berkarya untuk mempertahankan ukir Jepara. Menyaksikan tangan-tangan terampil memahat kayu, mengubah bidang polos menjadi ukiran yang hidup, syarat makna, saya kembali diyakinkan bahwa Jepara bukan sekedar kota ukir dalam nama. Ia adalah rumah bagi warisan seni yang mendunia. Sebuah kekayaan yang harus terus kita jaga, kita banggakan dan kita wariskan kepada generasi mendatang. Matahari perlahan condong ke barat, menyelimuti pesisir Jepara dengan cahaya keemasan.
menandai berakhirnya perjalanan saya hari ini. Kabupaten ini telah membisikkan banyak pelajaran tentang bagaimana keteguhan ekonomi rakyat, kekayaan seni budaya, dan kehangatan silaturahmi warga dapat berjalan seiring dalam satu harmoni. Dari dapur-dapur para pengamplas kayu, dari halaman rumah yang teduh, dari sentra tenun yang penuh warna, hingga dari workshop ukir yang syarat karya, saya belajar bahwa harapan selalu tumbuh di mana-mana, asalkan ada yang mau mendengar dan memperjuangkannya. Langkah saya di sini mungkin berakhir hari ini, tapi komitmen saya untuk membawa aspirasi masyarakat Jepara ke tingkat nasional akan terus berjalan. Ini adalah janji untuk terus melangkah, mendengar, dan terus memperjuangkan setiap aspirasi yang dititipkan kepada saya. Karena bagi saya, Jawa Tengah adalah rumah bagi jutaan harapan yang harus kita wujudkan bersama. DPD RI dari daerah untuk Indonesia.